Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sapenake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk, mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. 200. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200. Yo, ora bakal wegah nyotampanono. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nyawa. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat ombak gajuli kowe. Iya, Bagong. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Rene. Aku njaluk ngapura, Bagong. Ngapura. Rene. Iya. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong, ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane ya Bali. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu. Niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, nek ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Wah. Iki menungsane sing ngisroh uripku. Lho kok iso jebles kaya ngono to? Asem aku ya duwe treneng abang kaya ngono. Ya ming pas teles aku iki kok diagem gak. Wah, jan penyakit. Aja ngawur gawar-ngawur. Kowe sing penyakit. Dian suarane ya padha. Kowe Bagong endi kowe? Lho, aku Bagong tenan. Ora ngapusi, aku ora ngapusi. Aku Bagong ora tau ngapusi. Elok terane. Bondol tanganmu krincong sikilmu, lempah kowe. Maksude piye? Lho. Kok ora mandi ya? Lho. Bisu kowe. Beh. Modar ora, kapamu kapan? Ora. Ora modar. Wah, padha guyune, padha wae. Kowe mungsa aku kowe. Ngemrano sastra jendramu, wateken aji jaya kaya tumpang sok. Gomo wateken aji. Kaya bekas pemain ketoprak kaya. Iso salto mundur bareng. Sik. Iki aku kok ngedep kaca. Kaca tendhik kaya. Ora ngawur kowe sak karepe dhewe ora. Iki Bagong iki Bagong. Rumangsamu sak penake dhewe. Iki sing Bagong, iki sing Bagong, iki sing Bagong. Ora apa to? Lara apa to? Bagong?
Wih, loro kabeh Janaka. Muni nun kabeh. Wonten dawuh sinuwun, wonten dawuh sinuwun. Lho. Suarane padha. Ponokawan Bagong. Nun. Koko Prabu. Sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training kae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu. Niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, nek ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki lucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sing ora iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Ayo. Wah. Ramaya inggih sinuwun. Perjineman Dandang Mangure lha kok dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Ponokawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Ponokawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Ponokawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu. Rene. Aku njaluk ngapura Bagong, ngapura. Rene. Iya. Adombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong, ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakan. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjangane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong, mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura Bagong. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Matur nuwun. Iki 200 iki dienggo pembayaran lek kowe mirang-mirangke aku. Iya. Ngerti ra? Aku arep mati dipateni Ndara Janaka. 600. Waduh. Nyawa e? Iya, nya. Wis aku tak bali. Wis ngono minggat Mbak. 200. Iya. Ora bakal wegah nyotampanana. Anggo aturan, Mir. Aku ndemong lho iki. Iya. Iya, aja kuwatir. Semari waton nyelekop. Ora ngambah telu, barang ngambah telu. Bingung kok bingung.
Anggere salah titenono. Medun tak kampleng iwonongen. Wah, wis arep dapukan gleleng kowe kok totoh nyawa. Iki sing demung ndara kembar lho, Tru. Nek kula karo nekuli. Iya. Iya wis kuwatir. Sopo dhewe ora apa sasae lho, Mar. Ora. Ngerti-ngerti. Mangu apa sih manyura. Tratapan aku wis tuku ki wong cah pinter kok. Paketan wae lho iki, Mar. Kakang Semar. Wilujeng den rawuhipun iya nering sambikala. Bekti kula Ndara nala garing tak tampa. Bekti kula Gus nala garing tak Petro tak tampa. Kok nala garing kabeh? Ayo sing ketok aku kaya ora-orane padake. Bekti kula Ndara Bagong tak tampa. Enten apa rawuh kok pasuryane ora kaya adat sabene? Enten apa, Ndara? Wih, ngandel ora? Gawe tratapan. Dodo kamu ki ora sero-sero. Aku wis arep nabuh. Kapok ora we. Senengane kok nek kleru rasane lho, Mir. Ora. Enten apa, Gus? Kakang Semar. Kula. Aku butuh karo anakmu Bagong. Enten apa? Ngandel ora, tanda-tanda iki. Lah aku sedih iki, Tru. Lah ngopo? Kok Ndara Janaka kok butuh karo aku? Omongan aku ora ndedhe. Ndara Janaka ora golek utangan ya. Ndara Janaka kok utang kowe iki njur, wah kowe iki nguyahi segara. Wis asil ya? Wis. Butuh karo kowe iki mbok menawa dijak omong-omongan apa ta apa ngono lho. Ya wis, maju kono. Bagong, terus Bapak, darahmu butuh karo kowe maju kene, Bagong. Enggak ngestaken jan. Mikunjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Bagong, Nun. Kowe tak takoni wangsulan sing jujur. Kula niku wong ora tau gara, Ndara. Napa sing kula aturke niku jumbuh kaliyan ati kula. Ati lan lati makarti. Iya. Kowe iki mau saka ngendi? Lho, gara-gara sadurunge gara-gara dandan cara Bagong. Kula mboten teng pundi-pundi, kula medal ya mung gara-gara niki. Bagong, Nun. Nek kowe ora jujur aja takon dosa. Aku ora bakal wegah midana karo kowe. Sik ta, masalahe niku napa? Ngerti ora? Ha ora. Koko Prabu Mandura rawuh ning Praja Ngamarta paring dawuh. Yen to kowe wani nggibang Kakang Mbok Banowati, ayo ngaku apa ora? Waduh iki terus sing marai aku sedih. Ora gong kok kelakuanmu kok kaya ngono to? Tak modasmu lho. Kowe ngerti to aku ki nang omah terus. Aku ora lunga nang ndi-ndi. Lah kok wani kowe nggibang Ndara Banowati? Truk. Ora memperkeruh suasana to. Wo, berarti kowe lunga nggawa tas kae to, Gong. Tas go ngembloki ndasmu iki. Kowe ya ngono kira iki malah mempersulit keadaan. Den kula ora teng pundi-pundi. Anak kula kok nggibang Ndara Banowati niku anak kula niku paitane napa? Omah ming kari kompor tok. Nggibang Ndara Banowati niku terus paitane napa, Den? Ampun percaya karo ngendikane wong. Ning diteliti kula niku mboten pripun-pripun, Ndara. Kurang seru kok kowe. Oke. Ameng sing siji sing seru ki mung ngintil apa piye, Gong? Ora apal ora. Sik terus aja bahas aku nabuh. Iya.
Aku lagi dijak rembugan karo Janaka iki. Bagong, Nun. Mingkari ngaku apa ora? Mingkari ngaku apa ora? Estu kula mboten pripun-pripun, Ndara. Yakin sumpah nek nganti kula niku ngapusi kali Ndara, lah mbok kula manut dinapak. Malah dolanan drei. Iki pusaka aja sak penake dhewe. Nek kowe ora ngaku tak longgo warung madukmu jebol. Truk, ajak ning warung. Wo. Kowe krungumu apa? Tak longgo warung wadukmu. Entekno aku sing bayari ngono. Gong, kowe iki dalam bahaya ora lucu sik to? Iya. Dalam bahaya kok isih gecul ora sak penake dhewe. Kowe iki didepi keris ngono kuwi. Nek Ndara Janaka nesu tenan, kowe dinyunyuk keris kuwi modar le. Kok longgo warung. Ngosmane kok nek warung tenan aku kandhani, Gong. Truk, iki kondisine genteng lho, Truk. Ora glece sak penake dhewe. Ndara Janaka wis nggawa pusakane nganti aku disuduk, mati tenan aku. Aku piye, Pak? Mlayu wae men slamet. Kawan malah melayu ora wani mangsulan karo Janaka. Cetha mbok singetake gedhoamu ingkang murang tata Bagong. Terus nek cara mulih nabuh kaya ngono kuwi kowe gampang kesel. No penak wae. Engko nek diseseke dadang lagi keras. Ning iramane rasah tambah. No tak dadang nek ngono. Wah. Rambuté gondrong kok susuh emprit. Langgo mikir. Konjur apa-apa Ardiyaya, aku pitil tanganmu nek carane kaya ngono kuwi. Ha iya ya. Golek alem. Oh, Semar nesu kae. Awak dhewe ngomong tanpa topik dalam pewayangan. Semar nesu, Bagong nasibe piye? Wis, bapak kae wae ditutke. Yo. Ngandel ora wis iki numusi laku ngrajangi apa-apa kena lading ngampaki kayu kecocok sikilku. Aku meng arep diarani Gebang Banowati. Yo aku ki posisine sebagai apa wis coba. Nek aku ki satriya, nek aku ki paling ora ya sing duwe pangkat, duwe derajat ngono wangun. Ha meng kere kaya aku kok nyenengi Banowati. Monggo kana Prameswari cecak nguntal cagak cebol gayo wulan wuta ngitung lintang. Kok Ndara Janaka kok tanpa ndek pikiran kaya ngono lho. Monggo Ndara Janaka iki nek wis nesu tenan ngasta tespen ngono kae. Mesti wong iki pateni tenan wis ora iso dindakke tenan. Cipate Ndara Janaka manang kaya ngono. Wis jan ngrekoso uripku iki aku ndelek ya mesti kecekel wis aku nek ora golek cara supaya ora kecekel Ndara Janaka modar tenan aku. Tulisannya apa iki? Telaga Njonge. Aku kok le mayu nganti tekan Semanu ta iki. Edan. Wah, wis cilaka tenan. Monggo lagi kimplah-kimplah kaya ngene. Wah, jan. Coba Ndara Janaka sengara gelem nyemplung telaga. Aku ak nyemplung telaga iki wae. Nengah rak sengara dipateni karo Ndara Janaka sing penting urip. Dasare aku ya pelatih pon. Wage kliwon. Paing Jumadil awal, Jumadil akhir. Nek ora ngono ora rampung-rampung ki aku ndak tak nyemplung terus mbecang. Mbecang iki ora ngerti.
Bedang ki ora nganti klelep ngono ning sikile mancal-mancal nggih ngono ki jenenge bedang. Oh ya iso nek gaya dada. Renang ki paling tak senengi gaya dada kok. Anggere wis cek ngono. Mengkari sikile ngene-ngene wis beres tetep kemambang ya. Nyemplung ah. Tinimbangane kowe tekaning pati merga saka tangane Janaka. Kowe golek dalaning pati Bagong Syukur. Muga-muga nyawamu ditampa karo sing gawe jagat diapara. Keluputanmu nggon wis duwe gedhoan. Wani bakal ngewat kelawan Kakang Mbok Ayu Banowati. Ketoke nggonmu budal nalika Siadi nampa pengendikaning pun Kakang mau rasamu sareh, rasamu sabar. Nanging bareng karo Bagong lah kok mubal babaling kanepsonmu. Mekasan kowe ngliga pusaka. Bagong mbok agar-agar tok pateni itu muli Bagong nyemplung ana ing telenging tlaga ing gedhene semene. Arjuna wonten paring adawu. Aku rak wis matur karo Siadi to, aku wis kandha karo sira Yayi. Siji niti priksa Karang Kadempel, loro niti priksa Ngastina. Kuwi kudu dititi priksa kabeh. Yen kabeh mau pancen wis cetha, nindakno swiji-wiji ingkang datang tilaring pametung. Nanging lha kok jebul Siadi dikuasani marang hawa nepsu. Wekasan ora nganggo petungan Bagong bakal mbok perjaya. Koko Prabu sampun cetha Bagong wantun angewat Kakang Mbok Ayu Banowati. Kosek to? Ayo tak anti niti priksa Ngastina. Mekaten iya kula dherekaken Koko Prabu. Iki sing jeneng cenanangang. Wis disuwuk barang isih nano-nano. Nek nabuh terus ya iso gamelan dhewe. Ngene iki jenenge renang betang ki ngene iki. Ora iso klelep. Ya piye gleleng to aku. Apa wae anggere slamet saka Ndara Janaka. Wis bangane aku engko nang pinggir tlaga dinyunyuk pusaka. Nyus. Dan akeh wong mancing. Do bayar ora kae kok dosa. Wah aku nek nganti kena pancing tenan dilenono. Takon ngijoli legane atiku wis men. Arep sak suwe-suwene aku nang tengahing tlaga kene. To. Ki Lurah Bagong ingkang kumambang wonten ing segara anakan. Nalika semanten datan ngertosangkan parane. Kaya sinedot ponang toya wonten sak lebeting toya ya dasaring bengawan. Kejawi nalika semanten sejati kang pranyata amung sinaut Sang Hyang Baruna manjing gisiking bengawan. Wah. Dimetrane ukurapo sabdaning kokelo rengkanigara sagatar
kene dongane engkung lir wuwu sing pine panca papatoking ayamono papatoking ayamono kowe ki wong dhuwur akeh umpan kok malah nyaut aku. Iki apa iki? Pelus kok ndengong. Pilahing. Lho. Malah iso omong. Sing mbau reksa kene. Bagong, kita aja kaget. Sumrupa ulun iki dewa. Wes ngayawara. Dewa kok ula. Dewa ya menungsa, ngerti ya? Dewa kuwi dumadi saka pirang-pirang titahing Bathara. Ana ing asipat menungsa, ana ing asipat satawana, ana ing asipat beriberan, ana ing asipat Durantaya. Lan uga ana ing asipat wujuding sato, wujud naga kaya ulun. Wah, anggih nyuwun pangapunten. Panjenengan sinten Bu Ulun? Ulun Sang Hyang Baruna, dewaning ya kuwi buron ana ing samudra. Oh, dewaning iwak. Iya. Piye kabare Bambang Tawes? Kok malah takon Bambang Tawes? Jare sampean dewaning iwak mesti kenal karo iwak-iwak. Joko Menjair iki sesuk bakal dadi korban Joko Menjair iki. Karo Agus Lele. Bagong wonten dawuh ngerti yo. Dina iki ulun nyaut kelawan jeneng kita, marga kita nembe kesusahan. Nggih. Ora ngerti kentrang kimpuling lelakon pojok plarating kanan kok dikira nggih Bang Dewi Banowati apa ora saru. Kula niku le iso rabi kali bojo kula merga bojo kula tak ancam. Nek ora gelem tak jotosi. Maka bojo kula niki seleleke menungsa. Kok dadi ngewat Ndara Banowati iki terus godha kula napa? Bagong, pancen sejatine kaya mengkono lakone. Lan ngerti yo, ana titahing Bathara ingkang mimba lawan jeneng kita sarta angewat Dewi Banowati. Kowe lah keparat e. Lah terus niki kudu pripun? Mula kita bakal ulun dandani. Sawise ulun dandani, kita mentasa saka ing Bengawan Gedhe iki ana ing jagat. Mengko ana ratu ing bakal nyuwun tulung kelawan jeneng kita. Tulungono kita bisa adu arep kelawan Bagong kang mapan ana ing negara Ngastina. Estu napa? Iya Bagong. Pamedhare Jaka Lodang pranyata sas mita gaib gumalare dadi jangka sapa wae kang ngrantu antuk pitutuh yakti marti kengke sang rahayu yuwana tan neskala tan mingerke plating widi pegat-pegatan nyegat tekaning kodrat
kincang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung ing Bagong kita wis wujud udu Bagong nanging kaya dene sawijining brahmana saka negara sabrang kula iya Bagong wah wis bagus napa elek tetep elek wis ora ana wawane babar blas kita nganggo jeneng utawa peparab Begawan Godo Githik Godo Kire Godo Githik oh Githik iya kita munggah ana ing jagat kita mapan ana ing dedaratan mengko yen ana ratu ingkang nyuwun tulung lan jeneng kita tulungana dadi sarana kita ketemu karo Bagong ingkang gawe kucem jeneng kita Bagong non ngestakaken dawuh nyuwun pamit pukulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong Gunjang ganjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung ing dirungokke suluke ora ming Roma Sobat Kang Mas Bagong menika lho suluke kok dicetak-cetakke ora paham e Don wis rampung lekala tida kok isih ngeng mangowo apa sih manyurawan sine inggih Koko Prabu bekti kula Ponjo lho Yai Ratu inggih sampun kula tampi Yai Ratu inggih ngaturaken sembahipun tanpa pepindhan Dimas Janaka slamet Yayi Kakang Bu kok kados mekaten lampanipun panjenengan mentala ngrujit dhateng manah kula ayo ora goreh arep bagus ning wis sebaya mukti sebaya mati araku lho sampun kuwatos kula milih panjenengan tinimanipun Raden Janaka asik maaf Raden Janaka Koko Prabu piye Bagong kala wau nyemplung telenging Bengawan Ageng sakmenika mapan wonten ing mriki lah coba to senengane kowe kesusu kok saka pangrasaning pun Kakang iki mesti dudu Bagong sing tok oyak-oyak mau Janaka Bagong ana dawuh apa Raden Janaka ora pati nduga mono menungso kang kaya kowe wani bebingung atine Janaka luwih-luwih kowe wani ngrujit marang atiku apa kowe ora weruh yen to Kakang Mbok Banowati kuwi tetimbangane Janaka tata lair garwaning
Koko Prabu Duryudana nanging batin Yai Ratu Banowati ku Kakang Mbok Ratu Banowati tetimbang aku. Kok sik. Apa Banowati iki bakul kok nggo timbangan barang iki? Iki Prameswari. Tur wis sebaya mukti, sebaya mati karo aku. Kena kowe garwa karo Kakang Mbok Ayu Banowati. Yen iso nglangkai kuwandane Janaka. Oh, mati tenan mandya ucapmu Janaka. Loh, kowe lah ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara. Lah kok Bagong kaya ngono kadidayane. Ora pati ndugamana. Sak kecap bae lah kok njalari adiku kaya ngene. Iya, iya kowe Bagong. Piye? Aja kok Janaka. Lampuhe tak panteni kowe mati kok. Komeng Janaka. Anggere tak ceklekke sakare modar kabeh. Saklar kok sakar. Sakar iki ya iya. Ngawur wae ora. Wis pokoke kowe kudu tetep dadi karo aku, Bang. Sapa nganggo lima barang ki mau? Koko Prabu menawi boten saking Maduka tartemtu kula boten saged gesang. Tak ungkuli dayaning Wijaya Kesuma Siadi wis pulih kaya wingi-uni. Koko Prabu kula kewirangan menawi kados mekaten. Jebul wonten Bagong sanes sing wantun anggibang Kakang Mbok Ayu Banowati. Wis to kowe aja kuwatir. Koko Prabu sampun dipun pejahi mangke menawi gara-gara Bagongipun kalih malah sae. Aneh-aneh ya. Kowe iki mungsuh kowe. Kok tak iya ora. Piye ngene iki lar ngrampungi piye coba? Lah kowe iki iso ora mateni mungsuhmu Bagong? Mboten. Sing nganggo training ae sing nyolong Banowati. Sing iki ketoke Bagong sing tenan. Ampun ngawur sinuwun. Kula ingkang saestu niki wau kula dipeksa kon ganti training. Wo, neng ngono sing palsu sing mburi. Kresna. Ora ngawur, gawar ngawur. Iki lho, dimatke iki. Ngisore rong andeng-andeng iki asli apa ora? Coba jawilen. Lho, gogrok ngono kok. Oh ya upil. Ngandeng-andeng kok gogrok. Kowe iki nglucumu ngalahke aku. Aku lagi arep muni ngono malah to disiki. Kakang Semar, Kakang Badranaya. Kula wis iso nitik. Titikane piye Kakang sing wantun males ngampleng niku mung anak kula Bagong sing tenang. Nek liyane sengara iso. Lah iki ketok sik ngarep niki ndara sing ora sak tenane idone mati kowe. Wah, ngono. Wah. Wah. Ramaya inggih sinuwun. Perjineman Dandang Manguril aku dadi kowe dadi Bagong. Inggih supados Panakawan sak mangke kelepatan menawi kelepatan tumrap negari Ngastina. Panakawan baritipun jangka pejahipun dening Kurawa. Menawi Panakawan sampun pejah dados panganing baju barat. Lah rak apa to? Anak kula nesu tenan nek pun ngidoni ngoten niku anak kula nesu tenan. Rene.
Aku njaluk ngapura, Bagong. Ngapura. Rene. Iya. Tak dombe. Moh. Setan kowe. Mengancam kehidupanku. Buah warese ya kaya ngono kowe. Ayo, kowe tak pasrahke Bagong, ajur kowe. Aduh sinuwun. Kula sampun tobat. Kancamu sapa? Kula namung piyambakane. Ayo bali. Bali. Kula dipun utus Iwang Pandya Betari Durga. Omong nek ora kelakon penjakane bali. Aja ganggu gawe katentreman ning mapan kene, ganggu gawe celana. Tak pasrahke Bagong, mati kewirangan kowe. Aduh, Bagong, aku njaluk ngapura, Bagong. 200.